بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara dari Tuhan Ta'ala hadiatan ila rohi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila alihi wa sahbihi wa khiyat kiram ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il malaikatil mukarramin wa ila jami'it tabi'in wa ila jami'il ulama'illah wal awliya'illah innama kanu wa ila jami'il muhaddisin wal mufassirin khususan Syekh Imam At-Tabari wa Syekh Imam Al-Qurtubi wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin Asyuti wa Syekh Rahmuddin Ar-Razi wa Syekh Muhammad Asyukani wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Muhammad Ashrawi wa Syekh Mahmud Al-Alusi wa Syekh Muhammad Ali Ashrawi wa Syekh Mutawalli Syarawi wa Syekh Wahbar Asyuhairi wa Syekh Muhammad Umar Nawawi Al-Bardani wa Syekh Muhammad Quraisy wa Syekh Bishri Mustafa Arbal wa ila jami'i syekhina wa mu'allimin najahurukun alaina wa ila jami'in awlina dalam muslimin muslimat syukur lahumul fatihah. Jadi kita mulai sampun nyempong kitab sedaya nggih. Alhamdulillah ngapunten ini prentun radi dadak keranten napa di kehilangan guru. Terus kalau saged matur radi dawa ketik ngoten yang supah niku wonten 3. Tunggal nggih niku bapak ibu ingkang ngelahiraken kita, ingkang njerdekno kita. Itu adalah orang tua jasad. Itu sih bapak ibu kita itu adalah orang tua kita yang pertama. Yang kedua niku guru. Guru niku nggih minangka tiyang sepak. Sebab tentu tidak semua guru matematika, guru biologi boten termasuk orang tua, tapi guru yang mendidik kita dari kita boten saged maca Arab, sampai saged maca Arab niku adalah orang tua kita. Dan ini niku kula kehilangan guru ingkang didik kula ket alit ket boten saged maca Arab, sampai saged maca Arab, saged nulis pego, saged maca pego, maca kitab niku kehilangan guru. Dados kula ngaosi, kula prentunaken teng Jawi nggih kula prentunaken tujuannya di supados saged tumut tahlil. Terus guru orang tua yang ketiga niku adalah mertua kita. Tanpa adanya mertua kita tidak mungkin dapat pasangan. Jadi niku 3 orang tua kita yang harus kita hormati. Lalu ini kula kehilangan guru yang mendidik kula. Mongko sadèrèngé kita mulai kula nyuwun ikhlasipun Fatihah kita tujuaken dumateng Kiai Nasrullah bin Yai Muhammad Ridwan lan sedaya guru-guru kita, tiyang sepah kita, mbah-mbah kita ingkang sampun sumari, sedaya rencang-rencang kita ingkang sampun mendahului kita. Mugi-mugi lantaran surah Fatihah ingkang kita waos niki sedaya amal saipun dipun trami kali Allah lan sedaya kesalahan dipun ngapunten dening Allah. Ala hadziniyan al-Fatihah. Ini syaratul mustaqim. Anamta alaihi wa Wong dereng kesupen nggih. Wingi matur prentun senen wingi kula nyuwun prentun malih. Sebab menapa nggih mungkin enten sing tasih pegel. Tapi alasan kula mboten niku. Sebab senen wingi niku poso Asyura. Terus kula lek poso niku napa? Lek belajar niku mboten saged konsentrasi, sebab belajar itu biasanya tentang kopi, tentang panganan, tentang cemilan, tentang rokok. Lek kondisi poso belajar kalau betul maksimal. Terus Senin wingi kula nyuwun prentun pergi
poso Asyura. Terus poso sunnah sing paling sae niku Asyura kali Arafah. Saking sae Asyura kali Arafah niku enten pendapat tiang ekstrim niku poso Arafah utawa poso Asyura niku boten perlu njaluk izin marang bojone. Terus tansah langsung poso. Mestine niku poso Asyura niku dipun barengi kali Tasu'a. Cuman lek dinten Minggu poso kok kaya ane abot. Wah, pemanen ten gawe tambah abot maneh. Terus lek menawi boten saged tanggal 9 nggih poso tanggal 11. Terus 10 niku digandeng mestine digandeng kali 9, tapi menawi 9 boten saged niku 10 digandeng kali 11. Terus binjing menawi boten wonten uzur lek saged nggih poso Minggu Senin. Lek boten saged nggih poso Senin Selasa. Lek boten saged ya Senin tok boten napa-napa. Tapi sing sae nggih digandeng. Terus timbangane mungkin supaya Senin binjing prentun mergi kula poso. Kita mulai. Alhamdulillah sampun juz kali. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum 'an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Qul lillahil masyriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Setunggal ayat mawon niki keterangan tadi dawuh. Saya kulo bakal padha ngucap sapa as-sufaha'u pira-pira wong kang padha bodho-bodho minan nasi saking menungso ma utawi apa siji-wiji iku wallahum ngenggokaken apa ya sirma hum ing Nabi Muhammad lan muslimin ang kiblatihim saking kiblate Nabi Muhammad lan muslimin alati kan ono iya Nabi Muhammad lan muslimin iku alaiha netepi ing atase alati ngendika sira Muhammad iku lillahi kagungane Allah dewi al-masyriku utawi wetan wal maghribu lan kulon yahdi nuduhaken iya Allah man ing wong yasha'u kang ngersakaken sapa Allah ing man ila siratin maring dedalan mustaqimin kang jejeg. Kita waos arepun sedaya niki kita waos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nalika isih ana ing Mekah sadurunge hijrah yen salat madhep marang kiblat Ka'bah yaiku kiblate eyange Nabi Ibrahim. Bareng Kanjeng Nabi pindah hijrah menyang Madinah anyar-anyaran Kanjeng Nabi nampi dawuh supaya madhep kiblat Baitul Muqaddas. Enten sing maca Baitul Maqdis, enten sing maca Baitul Muqaddas, sak kersa. Perlune kanggo ngelulut atine wong-wong Yahudi kang fanatik marang Baitul Muqaddas. Kanjeng Nabi madhep marang kiblat Baitul Muqaddas iku suwene namung 16 utawa 17 wulan. Usana wong-wong Yahudi isih padha wae. Sedeng Kanjeng Nabi dhewe sabenere isih remen madhep kiblat Ka'bah. Amarga Ka'bah iku kejaba pancen kiblate eyangi Nabi Ibrahim, madhepe Kanjeng Nabi marang kiblat Ka'bah iku luwih bisa narik marang Islami wong Arab. Saking kepingine Kanjeng Nabi diwangsulaken marang Ka'bah maneh, nganti Kanjeng Nabi sering dangak mirsani langit. Kanjeng Nabi sering dangak mirsani langit kang nuduhaken nemen anggone arep-arep tumekane wahyu. Dawuh
pindah kiblat temenan bareng wis 16 wulan utawa 17 wulan Kanjeng Nabi madhep Baitul Muqaddas. Kanjeng Nabi tanpa wahyu kang surasane supaya Kanjeng Nabi sak umate madhep marang Ka'bah. Nalika iku suwarane wong-wong Yahudi lan wong-wong musyrik geger. Apa iku wong madhep kiblat kok ngolah ngalih? Sedelok madhep Ka'bah, sedelok madhep Baitul Muqaddas. Sedelok maneh madhep Ka'bah maneh. Mireng swara geger mau Kanjeng Nabi susah. Nanging ora sepiro sebab sadurunge mangsa Kanjeng Nabi wis nampa dawuh kang surasane wong-wong bodho saking wong Yahudi lan wong musyrik bakal mesti padha nyela, padha mencela anggone Kanjeng Nabi pindah kiblat. Wong-wong kang padha bodho ora ngerti yen sakbenere wetan kulon iku kagungane Allah Ta'ala. Ana ing arah endi wae Kanjeng Nabi madhep iku sejatine iya madhep marang Pangeran. Dene anane perintah madhep Baitul Muqaddas utawa Ka'bah iku hikmahe manunggalaken adepe umat Islam sehingga orang namung adepe dodohe wae kang manunggal nanging uga adepe ati disuplih dening Pangeran supaya uga manunggal. Asbabun nuzul ayat niki niku dipun critakaken Ibnu Ishaq haddatsani Ismail bin Abi Khalid an Abi Ishaq anil Barraqal. Jadi diriwayatkan Barraq ngendika qala kana Rasulullah yusolli nahwu Baitul Muqaddas. Kanjeng Nabi niku salat menghadap ke arah Baitul Maqdis. Wa yaksilu nadhara ila samai yang tadiru amarallahu. Terus Kanjeng Nabi ini sering dangak mirsani langit atus niku menunggu datangnya wahyu Allah. Fa'anzalallahu maka turunlah ayat qad nara taqalluba ayat 144 ayat 144. Terus niki niku keterangan mestine rutuh sampai 145 tapi nggih duwa soal keterangannya. Sak lajeng niku faqala rajulun minal muslimin, terus datanglah seorang laki-laki dari golongan orang muslim terus tanggap marang Kanjeng Nabi. Saderka terus tiang sing jalar sing saking muslim niku niku kathah tiang-tiang saking golongan muslim sing sampun sedo yang sudah terbunuh sebelum perpindahannya kiblat. Terus ya nopo sholatnya? Bagaimana sholatnya ketika masih menghadap ke Baitul Maqdis? Maka Allah menurunkan ayat 143. Allah tidak akan menyia-nyiakan iman kamu. Tentang ayat 143 yang akhir. Terus lajeng orang-orang yang bodoh berkata, apa yang membuat mereka meninggalkan kiblat mereka sebelumnya? Maka Allah menurunkan ayat 142 ini. Saya kulus syufaha ila akhiri. Nah, lek kita nanti belajar ilmu shorof, yang dulu ini adalah fi'il mudhari. Namanya fi'il mudhari itu maknanya niku lek boten zaman hal bisa zaman istiqbal. Zaman hal itu adalah zaman yang terjadi sekarang, zaman istiqbal itu zaman yang akan terjadi. Maka lek kola niku wis ngomong, wis ngendika, lek yakulu akan berkata atau sedang berkata. Nah, niki kalih Gusti Allah ditambahi huruf sin. Huruf sin niki nggih maknane akan. Jadi huruf sin niki maknane akan. Jadi niki fungsine menauhidi. Saya puluh akan berkata sopo asyufahahu orang-orang bodoh minan nasi dari golongan manusia. Ulama ahli tafsir ngendiko bahwasanya annal ayata minal ikhbari bil ghaibi. Sak
temene ayat niki niku adalah kabar terhadap sesuatu yang gaib. Artinya sesuatu ini belum terjadi. Jadi penggedeng ayat niki saya kulu syubahu. Ketika ayat saya kulu syubahu niki diturunkan, kiblat itu dereng berubah. Tasik teng Baitul Maqdis. Nah, karena kiblat belum berubah, terus Gusti Allah dawuh orang-orang bodoh itu akan berkata, saya kulu syubahu minan nas, orang-orang bodoh itu akan berkata. Tujuannya apa? Tujuannya tentang tafsir Fathul Qadir. Wa inna fa'idata dzalika annal akhbaru bil makruhi idza waqa'a qabla wuqu'ihi kana fihi tahwinan li sadaqatihi. Faedah ini ketika ada kabar yang ketika ada berita yang tidak disukai niku diberitahu sebelum kejadiannya, niku akan terasa ringan saat terjadinya. Jadi ono kabar sing elek terus diduduno dhisik, niku wis ono persiapan nang ati. Misal mawon enten arek enom seneng lanang, ono arek enom lanang seneng ambek arek wedok. Terus kabeh kenalan moro nang omahe. Terus dikandani lek bapake arek wedok iki galak. Lek nang ngene kono bapake galak. Lah ngomong kene terus enten persiapan. Enten persiapan engko moro nang ngene medal nang kono bapake galak, aku kudu siap. Sudah ada persiapan. Begitu contohnya misalnya jenengan kabeh ngliwati dalan tertentu bengi-bengi, dalan itu terkenal angker. Dikandani lek liwat kuno hati-hati, dalan kuno angker. Nah, ketika dikandani koyok ngoten niku, hati niku siap kalau itu akan terjadi beneran. Nah, begitu juga ayat niki. Ketika kiblat itu dereng pindah, ketika kiblat itu dereng pindah, Allah sampai tahu orang-orang bodoh itu akan berkata, apa yang dikatakan? Ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Orang bodoh mriki ya, ulama berbeda pendapat tentang siapa syubhat ayat ini. Tafsir Ibnu Katsir menurut Mujahid yang dinamakan orang bodoh di sini adalah orang-orang Yahudi yang ada di Mekah. Enten mana menurut Imam Asy'ari yang dimaksud syubhat ayat ini adalah orang-orang munafik. Enten mana sing berkata menurut Az-Zujaj sing wong syubhat iki adalah orang kafir Quraisy sing teng Mekah. Orang kafir Quraisy sing teng Mekah. Lah, wong kafir Quraisy ketika Ka'bah niku badhe ketika kiblat niku dipindah teng Ka'bah. Niku orang kafir Quraisy oleh membuli orang muslim, orang Islam dan Kanjeng Nabi niku hubungan, nopo wis keterlaluan. Jarene wong kafir Quraisy delok Muhammad niku balik nang ngene Ka'bah maneh, madhep Ka'bah maneh soalé kangen karo kampung halaman. Soalé kangen karo kampung halaman. Sing wong Yahudi ngomong delok Muhammad iku. Muhammad bingung ngadep endi? Mari madhep Baitul Maqdis, madhep Ka'bah. Lah orang-orang munafik berkata, ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Apa yang memalingkan mereka dari kiblat mereka. Nah, syufaha niku jamak saking kata syafih. Syafih niku tenggone tafsir Asy-Syafi'i dikatakan man yajtanibul manafi'a wa yata'allaqu bil madharri. Orang yang menjauhi manfaat dan senang melakukan hal-hal yang membahayakan itu namanya seorang yang bodoh. Jadi ono wong ngombe kopi enak, ngombe susu enak tapi gak gelem malah ngombe khamr. Iku wong sing bodoh juga karena dia menjauhi manfaat tapi senang marang kemudaratan. Nyambut gawe enak oleh duit malah wong niku seneng judi misalnya. Niku adalah orang syubhat.
Lah orang-orang sebelah ini ngomong ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Opo alasane wong-wong niku kok kiblate diganti. Biar kiblate nang Baitul Maqdis kok mari ngono pindah nang Ka'bah. Terus kalau Gusti Allah sudah dibocorkan jawabannya. Lah ono wong takon koyo ngono, maka jawablah kul dawuh sira Muhammad lillahil masyriq wal maghrib, milik Allah lah timur dan barat. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, dia memberi petunjuk kepada siapa yang dikehendaki. Ulama ahli tafsir sepakat bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad dan orang-orang Islam niku ketika berada di Madinah niku kiblate teng Baitul Maqdis niku antara 16 bulan sampai 17 bulan. Boten enten riwayat yang menerangkan lebih dari itu. Maksimal enten sing berpendapat 17 bulan lebih 3 hari. Jadi ketika Kanjeng Nabi teng nggone Madinah niku Kanjeng Nabi madhep teng Baitul Maqdis niku 16 sampai 17 bulan. Lah sing berbeda pendapat, sing ulama berbeda pendapat niku bagaimana tata cara Nabi menghadap Baitul Maqdis. Tenggone tafsir Al-Qurtubi dikatakan wahtalafa al-ulama aidon fi kaifiyati istiqbalihi Baitul Muqaddas ala salah satu aqwal. Ada 3 pendapat bagaimana tata cara Kanjeng Nabi pertama kali menghadap ke Baitul Maqdis. Yang pertama, faqala al-Hasan kana dzalika minhu an ra'a wajhihatin. Itu adalah ijtihad Kanjeng Nabi. Jadi ketika Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah, niku Kanjeng Nabi berijtihad untuk menghadap ke Baitul Maqdis. Ada yang berpendapat seperti itu. Asani annahu kana muhayyarun bainahu wa bainal Ka'bah. Pendapat yang kedua, Kanjeng Nabi itu diikat milih kali Allah, milih madhep Baitul Maqdis apa Ka'bah. Terus Kanjeng Nabi fahtaro al-Qudsa toma'an fi iman Yahudi. Terus Kanjeng Nabi milih Baitul Maqdis sebab Kanjeng Nabi berharap supaya orang-orang Yahudi beriman marang Kanjeng Nabi. Pendapat yang ketiga ini adalah pendapat jumhur. Wajib alaihi istiqbalu bi amrillahi ta'ala wa wahyi. Kanjeng Nabi wajib ngadep kiblat sebab itu adalah perintah Allah dan wahyu Allah. Jadi kan itu adalah pendapat yang masyhur. Jadi Kanjeng Nabi memang diperintahkan kali Allah ketika hijrah ke Madinah niku supaya ngadep Baitul Maqdis. Maka dari niku kan tafsir As-Sawi didawuhaken wa hasilu dzalika anna nabiyya kana yastaqbilul Ka'bah fi sholati wa huwa di Makkah. Walhasil sesungguhnya Nabi itu menghadap ke Ka'bah ketika sholat, ketika Kanjeng Nabi teng Mekah. Falamma hajara ilal Madinah umira bi istiqbali Baitul Muqaddas. Ketika Nabi hijrah ke Madinah, Nabi diperintahkan untuk menghadap Baitul Maqdis. Nah, seperti yang sampun diceritakan tentang awal, bahwasanya Kanjeng Nabi sholat ke Madinah menghadap Baitul Maqdis itu selama 16 sampai 17 bulan. Nah, ketika di posisi teng Masjid Qiblatain, Kanjeng Nabi menerima wahyu, kiblat yang Kanjeng Nabi madhep teng Baitul Maqdis berubah tenggone Ka'bah teng Mekah, dan itu posisi di tengah-tengah sholat. Ada yang berpendapat ini terjadi pada waktu zuhur. Ada yang berpendapat ini terjadi pada waktu asar. Tapi semua pendapat itu mengatakan pada saat rakaat kedua. Kula boten semerang bagaimana
persisnya, bagaimana rekonstruksinya, perpindahan kiblat itu seperti apa. Tapi tentang Syekh Ibnu Katsir dijelaskan kayak gitu. Ketika ada perintah Kanjeng Nabi niku untuk memindahkan kiblatnya dari Baitul Maqdis ke Ka'bah, niku Kanjeng Nabi berputar 180 derajat. Sehingga sofe wong lanang digawe wong wedok, sofe wong wedok digawe wong lanang. Cajane iki. Lek nurut kitab-kitab oke. Sof sing bener, lek lanang ambek wedok. Niku sing lanang niku nang ngarep, sing wedok nang buri. Niku sing ora ngono, tapi di komunitas saya sebut saja komunitas kita. Niku biasa disok kados ngeten. Sing lanang nang sebelah kene, wedok nang ngene pinggir. Umum ngoten niku, teng musyola-musyola teng masjid-masjid kita niku biasa ngono. Padahal kira-kira padahal sing cara sing luwih sah, luwih bener, lebih sah menurut fikih. Niku justru masjid-masjid yang bukan masjid-masjid kita. Ya masjid-masjid di luar kita kan sing lanang nang ngarep sing wedok ning buri. Tapi tenggone awak dhewe iki kira-kira kok sing lanang nang ngene yo ngarep, sing wedok yo nang ngarep tapi nang ngene pinggir. Padahal nek nggone kita wis sajane sing nopo nggih? Sing sohe, sing luwih sohe. Nek kados ngoten lanang nang ngarep wedok nang nguri. Niku sajane sing luwih sohe. Lah, ceritane niki ngeten. Mentah Syekh Ibnu Katsir ketika Kanjeng Nabi nampa wahyu supaya kiblat niku dipindah. Akhirnya Kanjeng Nabi niku berubah haluan 180 derajat, jadi mari misalnya ngadep ngulon terus berputar 180 derajat, akhirnya ngadep ngetan, misalnya mawon ngadep ngetan, sehingga jamaah niku melok muter kabeh. Terus lajeng Kanjeng Nabi mboten semerap cerita detailnya seperti apa. Tapi sehingga Kanjeng Nabi niku maju nang ngajeng, akhirnya maju nang gone burine masjid. Maju nang burine masjid kan beliau berputar. Akhirnya beliau maju terus berada di belakang masjid. Kirangan niku melampah, kirangan yok nopo, tidak ada keterangan detailnya, tapi rekonstruksinya seperti itu, reka ulangnya seperti itu. Sehingga Kanjeng Nabi tengajeng, terus wingkingi Kanjeng Nabi tiang estri, wingkingi maneh tiang jalan. Jadi rekonstruksinya seperti itu, kurang lebihnya seperti itu. Itu tentang Syekh Ibnu Katsir kados ngoten. Mungkin di pertanyaan kok melaku sakmono akeh apa gak batal? Mungkin itu kekhususan Kanjeng Nabi, mungkin pada saat itu belum ada syariat batal melaku atau mungkin melakukan ini mungkin boten langsung nuli 3 langkah, mungkin boten bisa langkah terus mandek sak langkah, ada boten seperti. Tapi rekonstruksinya seperti itu. Jadi pulau yang dibingungi ya di masjid kiblatan ini ternyata tentang Syekh Ibnu Katsir kayak gitu. Jadi sehingga kanwin burine Kanjeng Nabi niku wong wedok, burine maneh wong lanang. Nah, ketika pada saat niku kabar kan dereng teknologi, dereng viral. Jadi orang-orang di sekitar Madinah ketika sholat maghrib dan isya niku enten sing madhep Baitul Maqdis. Karena belum tahu kalau Nabi sudah berpindah kiblatnya, sudah mendapat wahyu pindah kiblatnya. Bahkan pas tengah-tengah sholat subuh baru enten sing ngomong lek Kanjeng Nabi sudah pindah kiblatnya ke Ka'bah. Lah niku sing sholat maghrib ambek isya niku mboten nate balen sholat. Jadi Jadi walaupun maghrib sama isya niku madhep Baitul Maqdis, pada saat niku Kanjeng Nabi sudah pindah ke Ka'bah. Sing sholat maghrib kali isya madhep Baitul Maqdis niku boten dikengken baleni sholat. Jadi rekonstruksinya seperti itu. Mungkin panjenengan enten sing enget, mungkin enten sing eling. Dia ketika kula nerangaken ayat 115, kula biyen ketika menerangkan ayat 115
Walillahil masyriq wal maghrib fa inna tuwallu fatamma wajhullah innallaha wasi'un alim. Dan milik Allah timur dan barat, kemanapun kamu menghadap, di sanalah wajah Allah. Sungguh Allah maha luas dan maha mengetahui. Jangan tasik iring karena keterangan kulo waktu niku, ternyata Baitul Maqdis itu adalah kiblat pertama orang Islam. Tapi ternyata tafsir Ibnu Katsir, tafsir Asy-Syafi'i dikatakan kiblat pertama orang Islam itu adalah Ka'bah. Dan ternyata ulama ini memang berbeda pendapat. Jadi ketika saya menyampaikan ayat 115, bahwa kiblat pertama orang Islam itu adalah Baitul Maqdis, niku memang saya benar-benar membaca tentang tafsir Ibnu Katsir dikatakan seperti itu. Sehingga kalau terangkan Kanjeng Nabi niku sengaja sholat ngadep Baitul Maqdis, tapi Kanjeng Nabi niku selalu di depan Ka'bah. Boten nate Kanjeng Nabi niku membelakangi Ka'bah, boten nate. Jadi makanya ketika niku Kanjeng Nabi niku sholat menghadap Baitul Maqdis niku arah jadi Kanjeng Nabi ketika teng Mekah niku sholate ngadep ngawur. Karena tetesnya ini umpama niki Ka'bah, niki Ka'bah. Kanjeng Nabi niku lek sholat ngadep mriku. Sebab mriku niku nggih ngajeni Kanjeng Nabi niki Ka'bah. Terus mantun Ka'bah niku Baitul Maqdis tentang mriki. Jadi ngadepin niku kenceng. Barang Kanjeng Nabi teng Madinah ini posisinya teng mriki antara Ka'bah kali Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi mboten saged niku nopo koyok teng gone Mekah. Nek Mekah saged ngadep Ka'bah sekaligus menghadap Baitul Maqdis. Lah ketika teng Madinah mau tidak mau Kanjeng Nabi membelakangi Ka'bah. Niku Kanjeng Nabi susah selama sampai 16 bulan sampai 17 bulan. Nah, makanya niku ketika pulau badhe haji, kalaupun nanti cerita, lek saged lek pas waya sembahyang nang Ka'bah niku ngadepi antara rukun Yamani ambek Hajar Aswad. Sebab niku arah ngawur. Berarti kita berada tenggone kidul Ka'bah. Jadi ulama itu berbeda pendapat ternyata. Jadi ada yang mengatakan memang Ka'bah itu adalah kiblat pertama orang Islam. Kanjeng Nabi hijrah maringo Kanjeng Nabi diperintah untuk menghadap Baitul Maqdis. Tapi tentang tafsir Ibnu Katsir sing kula waca saat niku ternyata Baitul Maqdis adalah kiblat yang pertama orang Islam. Tapi selama Kanjeng Nabi sholat, Kanjeng Nabi boten nate sholat membelakangi Ka'bah. Ka'bah selalu berada di depannya. Dan ternyata ada lagi pendapat yang lain, orang atau ulama ahli tafsir tentang tafsir At-Tabari dikatakan ayat walillahil masyriq wal maghrib. Jadi ketika ayat itu turun, sholat itu boleh menghadap mana saja. Karena memang belum ada kewajiban sholat menghadap Masjidil Haram. Jadi ketika ayat walillahil masyriq wal maghrib niku boleh menghadap mana saja. Oleh menghadap mana saja walillahil masyriq wal maghrib walillahil masyriq wal maghrib fa'inna tuwallu fasamma wajhullah. Kemanapun kamu menghadap, di sanalah wajah Allah. Jadi pada saat niku ada pendapat yang lain yang mengatakan sebelum Kanjeng Nabi niku mendapatkan perintah wahyu untuk menghadap Masjidil Haram, sholat itu boleh dilakukan menghadap kemana saja. Tapi masih boleh menghadap kemana saja. Kanjeng Nabi niku seneng madhep Ka'bah, karena Ka'bah itu adalah kiblatnya nenek moyangnya, kiblatnya Nabi Ibrahim. Jadi senajan kados ngoten Kanjeng Nabi selama teng Mekah niku sholat selalu menghadap
barang di perintah hijrah dan Madinah Kanjeng Nabi baru susah, ini memang akhirnya madep Baitul Maqdis, boten madep Ka'bah. Niku Kanjeng Nabi susah minta ampun. Yahdillah yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Jadi Gusti Allah niku nggih yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Gusti Allah niku ngersa nuduhaken sinten mawon ila siratim mustaqim marang dalan ingkang jejeg. Keterangan lanjutan ini rati panjang, makanya boten dawa anggilipun ngaji pertama ini kalau cukup semen mawon ila napa pokoknya semen Beijing Prendul ya semen Beijing Prendul terus jumpa lagi insyaallah semen malih pun boten enten Prendul malih insyaallah amin. Mugi-mugi tadi keterangan manfaat terus niki wau napa pengetahuan baru pasti niku pengetahuan baru. Pulau mawon nggih nembe buka-buka niki wau baru sebab ternyata ada pendapat seperti itu. Jadi keterangan tentang Ibnu Katsir dikatakan memang banyak perbedaan pendapat dan ini memang benar-benar ilmu baru dalam kita. Mungkin-mungkin tadi keterangan dengan manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad wa sallallahu Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu Muhammadin sallallahu tatma'innu biha qulubuna tanfa'u biha ulumuna wa taqdi biha hawaijina wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qawmana wa tukhrishu biha qulubana wa tulhimuna biha amruna wa tuqiyya tuqimuna biha bisa'adati wal karamati ma'a dhurriyyatina wa tuksiru biha amwalana wa ashabana wa talamizana wa asfa'ana wa aqyamana wa tarzuquna Allahumma tamama ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika wa sallallahu alaihi wa sallam syari'atul makharat wa wajhaka wa man ta'afiyata ila yawmin tusyahadu wa khalqil ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.